Isuk-isuk kerja bakti karo mbokku, Cah. Iki mbokku bagian jabuti sukete. Mongso udan ngene iki masih suket sediluk-sediluk dijabuti, tapi saya tetep ae jembrung. Iki aku dadi bagian guwak sukete sing wis bar jabutan, Cah. Iya, gotong royong. Nggonmu ngene apa ora, Cah? Nek musim udan sukete akeh sing do tukul. Dijabuti bolak-balik tapi tetep ae isih akeh. Dikira uwong kaya ora tau diopeni, ora tau diresiki padahal pegel sampean, Cah. Ora pati ana panas, pitike padha nyekukruk kabeh, Cah. Cuacane ora mesti, kadang panas, diluk-diluk mendrip. Ngene iki mbah piye? Ben njabuti suket iki ngalih ngrumati tanduranku. Duwe karangan amba nek gak dimanfaatno ya nggo himan, Cah. Iki ana tanduran kacang. Kacange cilik-cilik akeh sing dirubung semut. Ben kacange dadi, semute diketoki, Cah. Lanjut iki aku naleni tomat. Iki taline tak pindah rodok dhuwur, Cah, soale tomate wis dhuwur, Cah. Ben ora mentiyung utawa bentoyong dadi ditaleni ya, Cah. Dikeki cagak kaya ngene. Kacangku ana sing cagake ndoyong, dadi iki tak benakno, Cah, ben gak ngebyuki tomat. Ning desa timbang lahan ana, ya dimanfaatno, Cah. Ben apa-apa ora usah tuku duwe tanduran dhewe. Ngalih ndeloki gedangku, lah kok koreten kabeh ya, Cah. Tapi ya isih alhamdulillah gelem uwong. Mbokku lah kok ya ketokane akeh kecabuke, Cah, ndang tak resiki ae. Mongso udan iki tanduran kok akeh sing penyakiten ya, Cah. Tandurane wis akeh penyakite, muga wonge dikeki seger kuarasan.